Bocah mlayu rono mau kuwi jarene arep mbok antem karo Arif. Lah, Pak kula sesat kok malah ngantem karo Arif, Pak. Lah mau bocah-bocah mlayu mau, ana bocah mlayu mau jarene sampe bare. Nggih, mboten, Pak, niki kula beto Arif niki to, Pak, niki. Kula ajeng ngetok pring, Pak, niate kula ajeng ngetok pring, Pak. Ya. Kangge nopo, Mbah? Dalem? Ngetok pring kangge nopo? Kangge niku masang umbul-umbul memperingati anu Hari Bhayangkara ke-76, Pak. Oh.